Sesaran Agung Saputra Laras. Ayo Mas. Cah ayu badhe tindak pundi Tindak pasar Mas. kok nyaren tindak wae ora numpak taksi adewean opo ora wedi timbang nganggur aku lopuro kancane Warasan Mas alias kebetulan Bentane kata rata kabetan Yen purun ninggal rencangi tekan Loma mangke kula opai topeng wong lagan golek momongan niki blonjo napa mbak yu badhe pindahan Ampun kemas sampeyan ampun kuciwa kula rondo hanyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo neng pasar pae aprawan rondo kanggo kurapate penting ning Semarang Mas tuku gelang karo ante-ante susu malang senajan ronda dijamin komplit Agung Saputra Laras. Ayo Mas. tindak pundi cah ayu badhe tindak pundi Tidak pasang. kok ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Warasan Mas alias kebetulan belanjane kadah rada kabotan yen urun ninggal rencangi tekan omah mangke kula opai topeng wong lagan golek momongan niki blonjo napa mbak yu badhe pindahan Ampun kelomas sampeyan ampun kuciwa kula rondo hanyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo neng pasar pae awan rondo kanggo kurapate penting ning Semarang Mas tuku gelang karo ante-ante susu malang senajan ronda di
jamin